Nuhun yang maha agung mugia angsal pitu mugia angsal rahayu angsal barokah saking kula separakan camugia angsal selamat mamaku mimiku sedaya angsal papayu. Sareng seniman lan seniwati manunggaling budaya seni warisan sing para wali warisan sing nenek moyang saumur beli bakal ilang sing wajib dipusti-pusti diati-ati senisan diwaradui warna pimpinane Mimi Kajiwasrini pengurusnya Ayunda Masa Jawi Witrini Widyawati alamatnya Desa Santing Kecamatan Elosaran Kabupaten Indramayu sesepuh Karangsolo sedaya saminya seni nyuwun agung pangapunten. Bos ikan bakar jaki bongbong ajalani ayae delon di kanggo ayae delon bos depan jati ketika apa is wong biawak mamai aris kasing gue santi kanggo bos jarma ayu ketika ayae akila bundai akila wong gadingan mama papai haikal wong yang binong subang kanggo nong ikasing gue sinar tania bedika jalali bae selawase papai nandai bedi ayae delon yen kula kudu sepikir ning segala lelampahan yen ringan sama dijingjing yen
bareng dipikul gotong royong siliasa siliasi bebarengan kumlengkung ning langit kaworan si mega putih banyu mata ngelimbang-limbang lap kelingan laku neng badan siji gawe pisan susah ngati piring abang sing panjunan laya-laya sing kana meneng kulani puri sampeyan sapamaning kang sayang bos ikan bakar jaki bom-bom dewek kanggo ayae delone kedik mimie rangga minangkani sing ditembangi sing duwe putu adon dewek aku penyuling dangdut bos paling bakar sing ngormati mamaku mimiku sing mirengaken sesepuh karangsung dewek kanggo nok ika sing duwe sinartani bos depan jati gedik apa is minangkane wong biawak mamaku mimiku jan ragane paanggang ning batine pasti barengan papa mamai haikal wong kiang binu mama kaji udi mimi kaji carini sing beno cinsa bos dharma ayu ayae akila bundai akila kanggo mamai aris kasing duwe santi kanggo ayae delon bakar jaki bom-bom kedik bundai bintang calon majikan bapak tuane bintang wong gunung mesari najan ragane paanggang ning batine pasti barengan ayae Ciko Haryanto ngaturaken matur kesuwun mamaku mimiku ekdik minangkani sing hormati kembang ireng ning rerangke nugane sing mari nyawang kanggo bos depan jati ekdik wong biawak apa is bos muda depan jati aja lali selawase kanggo nok ikasing duwe sinartan ekdik mamai aris kasing duwe santing ekdik ayae Ciko Haryanto ekdik bos ikan bakar jati bom-bom ekdik kanggo ayae delon minangkane sing ditembangi paling sayang mamae Haikal
mimiku mamaku sing hormati mimiku sing ditembangi ayahe delon ngaturaken matur kesuwun bos ikan bakar Jakri Bongbong ngaturaken matur kesuwun kanggo ayahe Ciko Haryanto kedik matur kesuwun kanggo Mimi Ranggae kedik sing kowe putu wadon matur kesuwun bangireng ngrangkin ugane sing karinyawan mandana pasing lakoni nok ikangan Mimi kaji cari ni sing duwe nok cinesa mama kaji udi kuwe wong taman Sarilea sesepuh karang songe kedik sing ditembangi kanggo mama lura mama ulis mama guru sing bayari mama panitia sing hormati ayahe delon sing ditembangi Mimi Rangga ayahe Ciko ajalani mimiku sing ditembangi ayahe delon ayahe Ciko Mimi Rangga ajalon digawe lampu mamae Aisyah sing duwe santing bos depan jati wong biawak aduh apa isek di sing hormati waya sore dodok dewekan nyawang sinar kuning keemasan lintang gumilang bakal baturi ning sore wit gempil memadu kasih angin sore tu sampeaken ati kula wis banget kangen kakang duka kakang anane ngendi seiring harapan memadu kasih sebenere suwe pisan yen lagi nunggu demenan
sampeyan sing duwe buyudono ngaturaken matur kesumani kanggo ayahe delone kedik sing ditembangi tunggak jatining pesarean arep nyandang sing model apa ketenger mangsa burungna ayahe ciko sing duwe buyudono kanggo ayahe delolek di bos ikan bakar kedi najan ragane paanggan bos ikan bakar jati bongbong bos depan jati bong biawak dewe mimi rangga sing duwe putu wadon bos ikan bakar jaki bongbong sing hormati kanggo mimi kubu mama kubu sing bayari mama lurae kedi sing ngirengaken sing duwe sinaratan kedi kebo pendek sabawana wong
siji sing diganduli Mamai Ariska wong siji sing diganduli Bang Putining glungan sing teliti ngati-ati ngati-ati seglewang godhong pari kudalari dapat diburu nasib orang siapa yang tahu bos ikan bakar aja lali selawase emane wong seduluran ora bakal lali ayahe ciko wong seduluran ayahe ciko nganggo ayahe delone gedi bos ikan bakar jati bom-bom gedi mimi yerang kasih ditembangi jati ning pesarian arep nyandang sing kaya apa bos Dharma ayu petengerman sawurunga ciri bae mangsa waldeya mamai aikengan wong yang binung subang mama kaji udin ini kaji cari sing duenok cinseng aja lali selawase ayahe ciko kanggo budaya ciko dewek sing hormati kanggo mamaku sing ditembangi duluran wong karangsong ora bakalan Mamai ano matur kesuwun sing duwe KM Sari dhewe sing duwe KM Sari Lestari dhewe matur kesuwun jalani mamai ano mimi ano sing ditembangi mamai ano matur kesuwun bos ikan bakar bos ikan bakar jati bongbong ayahe delon ayahe ciko dono dewe anggo mamae ano lingeli maka eli bos depan jati sing paling eman apa is bos muda wong biawak grup depan jati sing paling eman jalan gunungan wong biawak sing ditembang sesepuh karangsong sing rengaken mama kuwe aja lok gawe mamai ano ayahe ciko kanggo ayahe delone gede merang gawe gede bos ikan bakar jak dibongkong matur kesuwun
Sri Semara Bakti menunggaling budaya seni. Seni adalah peninggalan ing para wali. Budaya seni sandiwarata nanasirna sang perkasa Dwi Warna. Di sini pembawa acara akan mengucapkan lafaz kata keagamaan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama-tama dan yang paling utama, kami panjatkan puja dan puji syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa, yang mana bersifat Rahman dan Rahim, pengasih tak pandang dikasih, penyayang tak pandang sayang. Dan Alhamdulillah, pada kesempatan malam yang berbahagia ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala telah memberikan rahmat hidayah serta inayahnya sehingga terciptanya Sau Sang Perkasa Dwi Warna di Desa Karangsong, Kecamatan Indramayu, Kabupaten Indramayu, dalam rangka acara adat Desa Sedekah Bumi. Mudah-mudahan dengan adanya acara adat Desa Sedekah Bumi, khususnya masyarakat Desa Karangsong mendapatkan berkah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Tak lupa kita memberikan salawat serta salam kepada junjungan Nabi besar alam kita, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berserta keluarga dan sahabatnya. Mudah-mudahan kita semua selalu mengikuti jejak-jejaknya dan mendapatkan syafaat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Hadirin yang tercinta, mitra Sang Perkasa Dwi Warna, kami atas nama pimpinan berikut kru Sang Perkasa Dwi Warna tak lupa mengucapkan salam hormat kepada Bapak Panitia Penyelenggara acara Sedekah Bumi yang kami hormati. Salam hormat pula kepada Bapak Kubu berikut aparatur pemerintahan desa setempatnya yang kami hormati. Salam hormat kepada Tribika Kecamatan, yang mana dari Kapolsek maupun Ramilnya yang kami hormati. Salam sejahtera kepada bini sepuh, tokoh masyarakat, alim ulama, rekan kaula muda, rekan seniman dan seniwati, Bapak Ibu para penonton yang kami muliakan. Hadirin yang tercinta, mitra Sang Perkasa Dwi Warna, kami atas nama kru Sang Perkasa Dwi Warna tak lupa mengucapkan banyak terima kasih yang tak terhingga sekali kepada Bapak Panitia Penyelenggara acara adat Desa Sedekah Bumi, yang mana telah memberikan konsumsi hasanah dan informasinya yang sungguh memuaskan sekali. Kami tak bisa membalas dengan suatu apapun terkecuali dengan satu doa. Mudah-mudahan dalam rangka acara adat Desa Sedekah Bumi ini tidak ada hara rintangan suatu apapun, bahkan sukses sampai akhir nanti. Hadirin yang berbahagia, tidak ada salahnya kami informasikan kembali di periode tahun 2025 dan seterusnya, Sang Perkasa Dwi Warna
masih selalu eksis di bawah pimpinan yang terhormat Bunda Haja Wasrini Mahesa Safitri, manajer dan penanggung jawab organisasi, dipegang langsung oleh Yunda Mas Haji Wiwit Rini Widiawati, yang masih beralamatkan di Desa Sanding, Kecamatan Losaran, Kabupaten Indramayu. Hadirin yang tercinta, mitra sang perkasa Dwi Warna, ada pepatah mengatakan, tiada gading yang tak retak, tiada gelombang yang tak datang, namun sang perkasa Dwi Warna akan tetap jaya sepanjang masa. Baiklah hadirin yang tercinta, mitra sang perkasa Dwi Warna, kami atas nama pemandu acara pada ini malam untuk menghibur masyarakat Desa Karangsong dan sekitarnya akan membawakan triprograma mata acara. Untuk acara yang pertama, yakni acara sendera tari yang dikenal dengan tarian serimpi. Dan untuk acara yang kedua, yakni acara simfoni sabar menanti ataupun sambutan-sambutan. Dan untuk acara yang ketiga tentunya acara yang Anda nanti-nantikan, yakni acara mimbar cerita sepanjang malam. Baiklah hadirin yang tercinta, Bapak Panitia Penyelenggara Acara Adat Desa Sedekah Bumi yang kami hormati, Bapak Ibu para penonton yang kami muliakan, marilah kita beranjak ke acara yang pertama, yakni acara sendera tari yang dikenal dengan tarian serimpi. Tarian ini akan dibawakan oleh sang penari cantik ayunan rupawan. Siapakah dia kalau bukan Dede Iko William Palovi, yang akan diiringi gamelan laras pelok dan frawa yang ditata apik oleh juru karawitan kita, dua saudara. Siapakah gerangan kalau bukan Bung Rustam Sakober dan Bung Dulyani Sabta Wiguna. Agar lebih semaraknya tarian ini akan kami iringi pesinden Waranggana yang mempunyai vokal sebening kaca, sehalus kain sutra, yang suaranya mampu menembus di kesunyian malam. Siapakah dia kalau bukan Bunda Haja Darini. Baiklah hadirin yang tercinta, mitra sang perkasa Dwi Warna, Bapak Panitia Penyelenggara yang kami hormati, Bapak Ibu para penonton yang kami muliakan, tatapkanlah pandangan mata Anda sekalian ke depan pentas sang perkasa Dwi Warna untuk acara yang perdana akan kami buka dengan ucapan Bismillahirrahmanirrahim. Acara yang perdana akan kami buka.
gaweng bukaning perasaan sing lagi sepi sepi ing pambri rame ing gaweng pikirane sing lagi bingung deleng gunung katone suwung segara ombak-ombakan pikirane sok kaya bingung godhong lapaku melaweyan gawe guganing perasaan yo mas ning wong lagi nandang katresnan sedunya tan ana lima sebutan ana telu sejagat tanana apa-apa gilir gumanti wong murid ning alam dunya iyo mas lakonan sabar nerima wong sabar langkaane malah dadi nikmat pimpinane Lika Jiwastrini alamate Desa Santi Kecamatan Elosarang Kabupaten Indramayu sedayanya
minyak sekeni Yung agung pangapunten sekat taye kalepatan maklum manusia ning dunya panggonane lalilan luput panggonane lalilan luput mamang lumut sedaya sami ngormati mamangku sing ditembangi imiku sing ngormati kanggo mama lurai kedhi mama nulis mama bumi aja lali ayahe ciko bos ikan bakar kedhi bos depan jati kedhi minangkane wong biawak dhewek apa isih kedhi aja lo digawe lamun ayahe delone kedhi aduh ayahe delon mimiye ranggae kedhi bangirang nerang kenugane sampeyan sing kalinyawan mandang apa sing lakoni mandang apa kang lakoni kampung ayahe antare kedhi sujudan yang sing ditembangi minangkane bos kepiting dewek sujudan ya bos kepiting matur kesuwun kanggo papai antare kedhi sing ditembangi sujudan ya matur kesuwun bos kepiting aja lali bos kepiting sujud tania kanggo bapak apa sing ditembangi tunggak jati ning pesarean arep nyandang kayang apa arep nyandang kayang apa ketenger bae bos depan mangsa wulungan mamai haikal sing paling hidup kanggo nok ikai kedhi sing duwe sinar tani nok cinesen mimi kaji cari nia kedhi mama kaji udi wong tani sing ditembangi mama bumi karangsong sing bayari kanggo mamaku mimiku wedi aja lali sengawase nong tania sing ditembangi papai antare kedhi bos ikan bakar kedhi ayahe ciko sing duwe buyudono bangirang nyengrang nugane sing karyawan ayahe delon nganggo nong tania ending alon-alon keranginan tiwas alon angger bae duh mamae
soten celanana sanes ninangku lucuna sanes ninangku lucuna ninang sotu belana mamaku mimiku mama bumi sing ngurmati aja lali bos ikan bakar kan kono mania iki kemangan lamun kemandi mantap hujan bebanjiran kumaha lamun terjadi mantap edan di pikiran aduh Allah kembang sulan kembang tanjung kembang segala donggongan rek sebulan rek setahun rek sebulan rek setahun moal beli diantosan kokosan buang kokosan kokosan buang mubajing antosan abriantosan antosan dugi ka enjing nunok tania kanggo nongki kae keting sing duwe sinar tani nok jin sing paling hidup acara lima mae ariska sing duwe santing dewek
Nah, itulah hadirin yang tercinta,